Mentah wong wis betul teko rogo. Rogo iki karek uwu karo gembung nggih. Ambekang karo anu tak kok ora semaur ngono lho. Lha iki lho pecat sing diarani wong yakin iki sampe ngono bareng kuwi ditelusuri. Mulane sak durunge urip peneng apa roh lha iki nggih. Kowe nek tuwa ke urip. Mengaku urip tak kok ora semaur urip apa. Sing diarani urip iso tata jalmu ngene iki urip. Sejarah niki mboten ndek niki nek dipecah ngoten walah. Kathah bali Jawa. Jawa niki kasarane apa sing sampean ngetno niku enenge niku tembusane apa tapi ngene nggih teng awak sampean. Mane kula omong nika jerene niki nika salah kaprah nek ngalani nggih ngoten niku. Matan. Melek enek nek dunya niku meleke ngoten nika menyinare bulan ngoten nika teng jerone napa bunder jagat iki bunder mulane sampean nek diomongi sik-sik e apa oh mbok kekno oh iya la oh bunder apa enek mata pesagi mata pesagi mbah ten gene Jawa niku kok terus enten kitab Taloso niku pripun ban niku. Nah kitab Taloso aku gak duwe. Aku ke Jawa Alam. Nek mbok takoki kitab-kitab gak duwe, aku kitab gak duwe aku. Nggih. Jawa Alam nggih. Jawa Alam kenyataan apa sing polahmu sing mbok nggo kuwi, Mas. Wis ora iso aku nambahi ngurangi aku gak iso. Enenge yo siki mau. Nek rino yo ngene iki kok nek bengi yo kono kae. Langsung alam, Mas. Alam. Sampe nek rino iki jenenge piye iki? Jenenge padange mata. Wes kapung anu kok selak bengi nang jebar nek mergawe ra ngono. Ya ora. Nggih. Tapi nek kanggone bengi. Sak jerone wengi piye? Nggone piye? Ninggalo sing diarani eneke. Apa ki mau urip sing tata jalmu. Mulane apa? Wong turu keng kos, sing kos karek uwuh karo gembungkak nek metakoki. Ya ora. Ngerti maksudnya ya. Hah? Lho, genahe lu ngono ki lho. Nek aku ngono kuwi, nek pakem aku gak dunung. Wong aku maca ora iso lho. Nggih, nggih. Nek aku maca ngono ki iso le. Mulane jerone iki enenge rina karo wengi nggone dewi-dewi ngono kuwi. Contoh yo mbok lakoni kuwi. Nek ngene iki jere iki padange mata. Gane wong perang sabil pekara sing diarani mungut asil. Tapi nek wis bengi turu, swara wis ora eneng, ngene karek gembung karo ambekang ditakoki wis ora semaur. Ya apa? Nggih. Anggen limbung ning kono dak ngocah aku kuning bali. Salah kuning kono. Ina wae glimbung ning kene iki kok. Mbah, nek tiyang film ngoten niku roh ten pundi, Mbah? Lah roh iki dadi ben pimpin ta wong wis utul teko raga. Ngoten nggih. Raga iki karek uwuh karo gembung nggih. Ambekang karo anu tak kok ora semaur ngono lho. Lha iki lho pecat sing diarani wong yakin iki sampe ngono bareng kuwi ditelusuri. Nggih. Mulane sak durunge urip eneng apa roh lha iki nggih. Kowe nek tuwa ke urip. Mengaku urip tak kok ora semua ora urip apa. Sing diarani urip iso tata jalmu ngene iki urip. Ning jenenge wis turu. Ten pundi kene tetes mimpi niku nggih. Lha apa? Muga yo ngalami ngono wis sok geroh aku iki. Lha. Tetes mimpi. Lha kok mati iki kae kae, Mbak. Hah? Pripun? Mati wis men iki kae kae. Nggih. Sing mati iki jasad.
Ruwe ten pundi Mbah nek tiyang nek kapundhut ngoten niku. Nek ruwe apa kuwi tembunge ruh kuwi mau ya karek Allah kuwi nek benakno nang ngadahi ning apa? Wong wis tukang gawe ning kono. Lho, niku mulane ning ulama gak eneng ndelimo, tapi ning Jawa tetep eneng ndelimo. Karena apa? Mati urip kuwi panggah roh. Sing jenenge wiji kuwi panggah tetep eneng. Jenenge wiji urip kuwi panggahane. Wiji roh ya panggahane. Sing mati rak jasate mergo samo mbok kepruk-kepruk narik. Nggih, nggih. Tabrak motor gepeng sing gepeng apane tak takoki. Awake apa nyawane? Jasate, Bang. Iya. Peneng nyawa gepeng tabrak motor, eneng. Le. Kuwi lho contone ngono-ngono kuwi keyakinan ngono-ngono kuwi wis dialami. Mung beda nggone. Bagaimana sementang-mentang dulu alam kubur, ayuh kuno, ayuh. Yang dan siksa kubur. Ah, makan, jadi opo, ini, terus kue percaya, kue melak gulung, gemek pisan, dan ini lah. Ah, alah, hele. Mbak Atimi nang kita tot di jejak. Eh? Siksa kubur niku nek wonten apa mboten, Mbak? Nek siksa kubur niku ngene, misale kabeh iki kedunane rasa, nek siksa kubur ki eneng ya remuk kuwi lho. Ya eneng ta. Wong nyatane ora bali mesti remuk entek lho disiksa rek. Lah, piye? Kubur iki ya sapa ta? Jasad iki. Ya panggah eneng ta. Nggih. Nyatane remuk ora bali kok. Lebih ya. Logika ning ngert ngene iki. Jadi sing logis apa sing gak logis metakono kuwi. Sing logis mawon, Mbah. Ya. Ye. Ndiane wong mulih. Atau kaya yo pekneh to. Ndek. Lulu kuwi kaya dadi manggone wong iki dinala to, kok ngene wong iki jering ngene. Lah kire iki ngono kuwi mang. Mulane wong percaya ki ya oleh-oleh ae. Tapi ya harus disesuaikan. Masuk akal uga ya wong kuwi. Dadi iki cara sampean ngono nek sing jane siksa kubur nek aku ngarani eneng iki cara sampean nek ngoleh-ngoleh eneng uga. Tak balekne sampean nek iki. Nah, aku ngarep neneng putine ra bali, bali siksa ning kono entek. Niku lho. Dadi nek manggene rasa-rasa niku niku, maksude ngoten-ngoten niku. Niku pun itungane pun perkembangan ning kono olah dadi ngancike ning gone wingke tembunge wong setengah mbiduk. Supaya kowe ben gelem. Wong tak jalukne dhuwit, engko tak donga iki, engko mesti kenek dhuwite. Wis rono kuwi parake pokoke popoke kira-kira. Nek kula mboten, nek kula iki lukis apa endene. Sing mbok ingetno memang. Apa endene sing mbok alami. Sedangkan mbok alami kowe ora roh sane pane iki mungguh nek ning wit-wit apa ya. Menggunakan nek iki ning apa-apa yo. Engke sampean sok ora ngerti. Padahal kuwi dienekno ning ngarepmu berarti nek karep Allah gawe iki mau. Nah. Karepe piye yo iki kok ning wit-witan iki, Gusti. Karepe piye yo iki kok ning urip-uripan sing ngene iki. Kuwi nek karep Allah gawe iki. Nek gak eneng jelas gak eneng, gak digawe karo Allah. Sanggene awak dhewe ora ngerti. Ning kono kuwi ora ana sing nuntun ta sing ngedohno. Lah manungsa ki mang sing kaya sing tak cekel iki alam dumadi ngalami kaya ngono kuwi dhuwur kae lho tulisan ning dhuwur kae lho ingetno. Napa, Pak? Tulisan ning dhuwur kae lho, ana ning tulisan kok. Tulisan napa niku? Lah lentang kae. Niku tulisan, Pak. Hah? Niku tulisan. Tulisan toh? Ku bentuk kok. Macane pripun Mbah niku? Macane? Nggih. Anek lentang gubuk penceng, ngene gubuk nan apa ora? Nggih, boten wonten gubuke.
Nah, neng nung ning isor kok. Nggih, ning isor. Lho lah piye? Tapi gambare? Nggih, gambare. Gambare wonten. Nah. Bentang luku ana wong kuku tenan apa ora? Wonten, nggih, wonten. Banyak angkrem? Aneng apa ora? Wonten, wonten. Bentang kejen? Bentang ulo? Yes. Lintang kemukus, lintang jalan, lintang bumo, nek jalan di ibu, nek bumo bapak, weng rumah sana di bapak ibu pernah, ngono lho wong iki, ya, wes genah, wes sak durunge nang urup, wes seneng kae, lah kaya kok munggah salah kaya dibusak to sak, nyatane dijek ngono lho, terus mlakune. Pelajaran sedanten Mbah niku Mbah. Iya ta maca kuwi wisine donya lho. Nggih. Dimot ning ngono kuwi. Iya ta. Namung janji aku sing saged maca niku nggih. Pamulane wong Jawa mbok tok tulisan girik-girik ngono wong sing nulis nyatok ndi ngono. Wong sing kae ora cetha weneh kuwi. Lah sing gawe kuwi padha terus gane guku ge apa aku kok nyembah wong kuwi wae akhire kaya ngono. Oleh-oleh. Jawa niku maca alam langsung alam. Mulane aku mbok takoki pakem gak duwe aku. Nek wis takoki tak dohno alam iki. Omah panen wis ning alam. Nggih, nggih. Apa iso kowe nyelempet ning buku? Kok percaya karo buku? Percaya ki dasar sing mbok nyangi sesuaikan karo gambar kae piye ya. Kuwi lho, nyata kan kuwi. Ngono lho. Kok eneng ya misale wong urip salah sijine duwe bondo akeh mati ra iso digowo la wong surupe sik lintang dalan karo lintang luku kok piye nggih surupe lho sik lintang luku ke sak kebone mbok ngerti sik ketok lintang dalan surup. Duh, cemok toh. Wong muniku ora iso nggowo kuwi meng. Ngono lho. Nggih, nggih. Jawa kuwi ngono kuwi genah. Kenek lah buktine apa mbahasane pane lah kae ngetno dhewe kowe wong kuwi yo urip yo di mata yo di rasa. Nah, nek percaya kowe harus muni iki ping semene engko ben ben oleh ganjaran. Alah, la iki wis bar gawe. Mumet gas. Tok ganjaran malih. Lho. Dunyo nenge kan jenenge nenge percaya karo yakin lho. Nggih. Mulane kudu digenahno omongan iki. Nek percaya gone ning kono kuwi nek yakin gone ngene iki kudu genah to. Iki mbok pek gambar mbok rekam jare. Iku kono mbok ora arekno ya ya. Kudu genah to ngomong. Nggih, nggih. Mulane kula ngomong ngene iki, wong kabeh kuwi apa? Kabeh iki sing diarani wong kok dhisik iso nuntun ya ngene iki, iso ngomong ya ngene iki, omongane kudu ngene iki ngono.